PS-an juga, terus sering yo nomahku ndek aku sering dolan nomah ndek juga. Cuman aku cuma yo ora tak konten karena memang yo aku mau teman aku ndek biyen iki ndek prinsip sing wis yo wis, dan aku mau nek mamane ndaki salah satu orang kok tak kai panggung bocah apa jenenge padha koyo awake dhewe ngono kae. Maksudnya tak kai panggung duwe jeneng terus engko dimanfaatkan karo wong sing sekitar sing kirane aku gak cocok, dan yo ngono kuwi mau penting wis yo wis, dan aku yo iki mau pas-pasan juga yo masuk awake dhewe pengen ngono wae, yang penting awake dhewe gak pernah piye-piye karo Jaki tok ki mau. Yo pancen yo sebelum terbentuk impian ki aku Jaki kanca babalan ku mbiyen, dan yo wis nantilah nanti lebih nanti nek mbok menene kesempatan to apa tak gawe ke cawet. Nek awakmu setuju yo berane, gak setuju yo yo wis, nek masalah nanti bekerja bareng atau enggak yo wis. Super. Oke guys, kae Aji membawa bala bantuan. Mo, larese mo. Rese, rese. Wis aku entuk rasa kecangkeman. Lah, lah, enteni. Gua mriyune kok. Lah, yo. Wis mulai? Wis. Oke. Kaki omo? Masih, masih, rendi se, masih di, larasek di, ora, aku mau ganti apa aja deh. Mau iwa sak pendel kiri, kok apa tiga iku lo mau, sing apa, balik baling baling ini lo ji, jangkrik, terus sampai rene, ayo, juga eh, iku lo, iki pancing cene, juga se, masih, ayo masih, rene le, sila tak cik lo, iya lah. Nah, ngene lho, seneng aku. Besire nang guritane Jaki, Aki. Aki, kan kalau kalau kan guri kan. Untuk opo kuwi review wong. Eh, lagi nyek opo kuwi, ha? Tempe, tempe. Dia akre tempe tempe jere. Kok iso? Kok cah gentenan. Lho, piye mesti? Aku apa iso? Kok iso apa pe pancing? Kok iso? Wes mangan le, mangan kene mangan sik. Kene sik ot. Yo. Nyantai. Ot kok ot gak ngelat ot. Nah, ngono lho. Ngonten iki mangan. Kuwi nek ngonten mangan ora? Yo mangan. Mangan. Ngonten mangan terus ya? Yo mangan. Yo bosen sing nonton, kok iso yo yo pramo. Kali-kali ngantemi wong. Yo ndur yo. Lah yo. Kedes wong bentur. Mandur wani nyulik nenek-nenek kok. Lah yo. Wis sulah. Gedel men, keras kok. Ya, ya wis, Dar. Yes. Kasi anu talape ni sik. Kene nek mung njogo njogo. Eh, kowe kono mo, kita ketok mo. Iya ora. Jadi anu, doi mo. Tip and trick konten ben. Klop klop klop. Klop klop klop. Hmm. Lho, angin iki lho, angin iki lho. Rasa kenyek kene. Rasa klop. Rasa kenyek. Yo yo. Riun ndur. Oke oke oke. Kak kerja. Yo enak iki. Mau sak yo. Lagi promo ya, seneng aku anggar promo. Bro, jajan pangan sih. Pedes iki. Ora pangan no. Pangan no, pangan enak iki. Pedes pol. Gak ae, gak pedes ae. Ora gak. Ora. Eh, dua jak. Sik le tak ijine. Duh, ijine. Ijine kau dikoro. Wedi corona opo jenenge? Wis iki serane corona iki. Apa? Piye? Engko pedesen ya. Ora. Masak pedes ya? Orang, jajalannya kok pedes. Lo benyaji. Dilek lagi ya, lombok-lombok enak. Pancang. Kayaknya gak pedes ya? Dilek gue aja. Lalim orang juga sopel. Iya. Gak, gue kan berdiri sama lo. Gak kaya ot. Wih, sih, serah no sih. Lompan. Pedes gini? Gak kuat gue lo ya? Iki lah. Ini senangannya bahasanya kantang. Awet bingo, ini awet. Ke jepurannya. Nggak ke ot. Ngontan ini yang awet diwi mangan. Ya orang ngakungkan ot duit akan cakin. Ini ngontan biasanya ngono cak? Iya. Iya ngono. Sungkan ngono gue? Iya. Ya orang biasanya ini langsung deh. Ngono ya. Kan ini urung anu. Cak ngontan cak loro dar? Cak ngontan cak loro. Cak mangan. Iki? Iya. Kenapa tiba cak mangan? Rohijal. Iya, iki Rohijal iki Rohimin. Lah lah. Semut. Ayo. Semut. Mangan. Kok iki cip kok cip. Kan pada pangan kok. Aku gemang podcast mau piye ngono kok jajan. Pak.
podcast ini. Ya bukan ngono kenapa, Dot? Eh, aku cepat disebut itu. Wong mancing busuk-busuk ae kok. Aku mancing ning kene entuk telu jiwasan, papat iki mau lho. Yo. Mancing kuwi terus lho, Mang. Iya, ngikut terus mau. Nomor nung lho. Biru iki basa. Panggone penak ora, Cik? Gua. Sampai ke lo. Sampai. Sampai. Gua apa emang? Cacing. Cacing remi. Nak cak. Nak. Kriyo. Nak. Untungnya mancing berdua cagi mau yuk. Ini rapcok iya gimana? Panganan apa masih? Ini kapan kenapa li? Ini apa? Panganan apa? Mana cacing? Panganan apa? Oh? Iklo. Cacing gurih. Tidak. Oh lah kena. Iklo sih iklo. Ini pangan mang. No. Ini pangan. Iya. Oh. Ya petah pendok. Alah yuk. Angel ya, sok main ambune. Masuk angel. Kurase. Sebar jala, konconem konjala. Iya. Iya pak ini kita masih guyu konco gue. Masuk iya. Kena pengen jaya kuno neng anu sampai Taman Jati. Taman Jati lo berarti cek nganggur. Taman sing kolam biro. Kolam itu. Kolam telu. Yang kayak sunuki. Bayar pemancingan gak limo iku. Sing pinggiratan. Heeh. Sing kono nene. Oh, sing mlebune. Heeh. Cuma susah. Dhewe sebang ngecek kono ya. Teko kono ki mau. Kene sambing nek waduke sing iki. Bayar telon sambing jeblas. Enak masjid gede kiri jalan mlebu. Nih. Gimana? Waduk sambing. Nah. Kok pantale lho. Coba nyebut aja. Kok sih jenis apa lah mau? Ngerti ya. Kan sana ada yang di nganu kok. Diuleng kok. Aku udah kau sireng lho. Gablo aja. Tapi pada yang pernah kau sabar. Pada yang pernah. Kok kau sireng kau sabar dari podo aja. Salah ya bos. Kok emang ngerti? Oh gila. Aku diuleng sama ibu ya. Wes oke bro. Ini aku semenang. 13 strek. Oke, bro, Di. Siji. Projak. 12, Sen. Terus taek. Piro kowe? Jawab. Piro kowe? Loro. Lah. Kepra, Dar? Aku. Rojot yo. Dapat. Isih kok pantang kowe le. Kok pinter kowe. Iso. Lah kayak ice baju. Kok iso ice kok pantang. Aku iso 6. Iya, Mas. Entah enam jerene, yang kau apa sih? Telu ya. Oh ya. Akak kau eh lagi. Lagi tak. Kau lebih piro. Lagi mau nengkau loro, dek mau esok. Dek mau esok, dek mau esok. Orang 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 gini kau cek tiga dulu guys. Dia buat cenderung di gondol. Ya berat di hasil. Eh cak, kau cak, pancing cak. Apa iba cak? HP. Oh colele, kau buat itu. Isok kok duwe kolame nok dhuwur. Ora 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 mati lek wis mati lho. Urip urip wis apa-apa. Wis, yo ora. Seneng kowe? Wis ayo guys, kita mencari makan dulu. Soale bar iki mangan iwak ganti manungsane sing mangan. Ayo kono. Wis yo kita mencari bakso to apa. Eh, batangmu nganu? Info. Yo, posisi. Kayak mangan dur ayo. Ayo. Ning digi. Eh, wis karek kepengin penyetan pengen apa terserah. Nah, hai guys, gue batang pai-pai hai. Anjir. Pai-pai. Iya. Lele pai-pai malah. Wis arep kok. Wis karek pengen pai-pai to opo guys yo. Ayo. Wis bari arate. Ki lak gone iki gone. Jajane gone iki. Wis guys, iki wis kuat. Eh? Kuat. Go tak lu. Gue mancing narun. Iki pakan sampah gua iki yo. Lele kuwi sing marintuk le. Marintuk kuwi iso ngono. Lah yo. Entuk belum kok kuwi. Entuk kuwi padahal lul ki mau. Wis ayo. Ayo kita pulang. Wis bah aku mulai bah. Iki kanca-kanca sing hidiku. Mesti roh gendruwo. Ono. Ono ae lo penak. Ayo. Sekarang lah. Penutupan, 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 tuan krep, ni mana? Wes balik none, tuan krep, penutupan yang gue, emo,
Mulai iki. Aku ane gue cik. Wes. Yuk. Kalau kalau kalau. Lu sul. Wes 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 English yo wes. Ayo. Kita. Boleh mangan. Lecak. Emang misal lecak. Coba tosi yang gue. Ya. Kalau guys yo guys semakin mencekam. Tapi gini. Nganu nih. Apa? Ogrek ogrek. Ulo. Yo ora. Jadi ini kuantri tau nih gini. Ceplok lele. Ayo Jack. Tidur guys. Ini sekolah nih Bu Yuli guys. Debian guys. Semasa. Ayo. Saya tidur aja. Jadi ini gini-gini enak wangi. Kayak enak. Ayo. Enak. Ini sih nyiram lagi nih. Kok gitu ya? Ini lah kuampleng boy gue. Kok bisa? Baru masuk ya? Ayo. Hah? Iki ya? Oh iya. Kelengkeng ke? Jabut tapi ya. Pindah nih gue bener yuk. Sayo. Nih ngembang apa? Ayo, so gue sak. Judo, gitu. Di barane basir ya. Deleng kuwi. Laskar buah. Pinter. Blahu kowe basa. Lanjut guys, kita ke pahe-pahe. Ya ora. Ini masih iki kayak goreng-goreng. Mas. Kayak dasar iki, Mas? Iya. Oke, dasar. Iki gini kancane dene batang kalau biasa ndek yo cak-cak grambang. Cek le, tak jarno. Oke. Ya ora. Kita bekerja sama untuk ngoceki apa nih? Ini lo dini batang kenapa? Ini nonton gue kok ngeyel letang batang? Lo pahe-pahe lah ya bro, karena aku tuku pahe-pahe lah ya pahe-pahe karena bebek kok mau gaya noki lo konconem ini cacat ya lo nanti ini bangga ki dia konco pahe-pahe dek, kayak apa lo? Dari ini kayak apa lo? Lo ya ya ini apa kuntal ya kayak ironis kita iya ya udah guys, kita makan dulu guys. Ayo cik. Oke guys, hari ini enak bocah aku yang kakek cangkem aja. Siapa nih? Aki mandor, rumahnya kurang. Iya. Jajal. Tapi sikat aja. Jajal. Jajal kok gentak? Kok gentak? Jajal. Ini dia nyali kurang. Wani kurang. Jadi aku yang wani. Wani lah, tapi kamu. Ya jajal ya. Eh, batangnya tau ngomong. Aku bapak lo yang menengah ya. Ya cik ya. Jajal. Yo. Kan manfaat no Dimas kowe. Yo ngono. Yo ngono ae. Langsung ngono. Yo. Kayak kan cari Dimas lho. Kowe sing ape iki ya. Ngasih manfaat to. Wis tok gaman cepuke. Nek ngono aja. Apa yo? Ikan mangan ae. Biasa. Aku kan cek kecocotan. Kowe menilai ae. Iya. Terus bangsat ngene lho. Kakak ngomong kowe iki kok goblok goblok. Goblok ngono jajal. Kok tak pikiran kok ora. Iya. Saya iki kuwi lho. Nek ngomongi ngotot-ngotot. Iya. Gubrak ngono yo. Iya. Yo enggak tahu ngono. Apa kitong iki sewaduk? Yo. Ora. Pai-pai. Ora ngerti. Lele pecah kuwi kena komentar ya, nangis. Kok ora peti sikat iki malah malah bar. Wes yo ndor aku seso gak ngonten. Aja jak se. Ngamur aku. Apa? Iya le. Dia mau jadi. Jadinya. Betul betul kakak. Penting. Terus kakak kan ngelebok nawi. Iya. Wani perang. Proses. Iya. Wani le. Wani. Kita ramai tak jatuh si jaki. Iya. Jatuh. Ngamur. Ini ceritanya kok guys, ya kak apa jadinya mau jauh satu ini juli ya pernah satu langsung jebol mau kena panas aja kena panas kejuli anyar lah ya pernah kok bisa kacanya mudi mas hah? Kacanya mudi kadol. Ya Allah. Lah kok aja Kang Mus iki? Kang Mus, Kang Mus tambah sih bae yo to. Karena Jon, Kang Mus Jon. Dari pada di. Aku tak langsung enak. Loh, mangan sih. Mangan sih. Mangan sih, mangan sih. Tenang. Kita mangan sih. Sing kas to. Tenang yo. Yo. Hei. Wah. Kok cak jua ini yo. Langsung jungon atau kaki. Kondi Mas mau. Kondi. Pokok kondi. Kose sak yo. Ki mau kerja ora? Batra. Ora dudul deh. Lah motore, motore nek enek ketes. Hah? Sopo? Motore. Makanya aku jul apa kon golekno ning aku. Oke, wis terima kasih punya. Eh, Rene.
Mas. Yo yo Mas. Kagir petok cilik yo ono iki yo. Den. Loh. Bocah kene piye lah jenenge kae. Apa ki? Ono kene Mas, ambek mandok. Sik tok tak saling mansik. Oke. Sapa ki? Jenenge anu, Travis. Ngeh. Tambah si wae wonge. Sapa? Blas biaya. Ora ana lho, ora ana tak setengi ben-ben lah korene. Nah, iki minggir apa tak inggirke? Oh, ya kadar iki kok. Wes, oke, Bro, saatnya kita makan, papainya sudah siap. Sampai kok aneke. Ye. Apa? Kerja, Pra. Kerja. Tak oleh kuwi lah. Wani mati sok ayo wis iki mau kancanem iki mau ngomong ra kerja kan ra kerja patakmuke lu tilik ono iki yo ngomong ra kerja ora rungu kuwi patonah kabeh kuwi wong-wong patonah piye tiliki kae bakso ku aja goyo ada di tambah iki mau dire ora kerja ka besok lah ra kerja ka besok ora rono tapi baksone is ndak kerja po ora kok kerja aku. Ate pek motor pek gadekno ora gablek duwe. Tambah sing bae motor gadekne dine. Iki mau ngomong padahal sih wae. Kowe iki wong kuwi karo rohinyae anu wae. Wis ayo. Ayo kita makan ayo. Ayo jang makan yo. Sakurung kita. Mas. Ayo Mas. Iki kuwi yo tak pileh nom. Sebelum kita makan mari kita berdoa menurut agama kepercayaan masing-masing, berdoa. Deni Ganden ayo. Ganden. Kowe iso ora kowe apa? Ga iso. Ga iso kowe. Kowe dosa wae. Bismillahirrahmanirrahim. Ini sampo ra aku ra fokus iki ndor, tenan ndor. Mbuya arep sepo. Aku ra fokus tenan iki. Sik to. Ayo. Allahumma barik lana fima rizqna wa amin ya rabbal alamin. Wes ae teman tenan. Ejak, libera. Ikenalkan. Apa jenengmu? Saki. Iki jenenge sapa? Iki Jawin. Hah? Yanto. Pak Ewang disebut-sebut ndo. Pak Ewang sebut. Biayaan ngomong kuwi. Haji Irmanji. Nah. Meja kesan pertama petuk iki. Apa? Tambah si bae kowe ngonekke aku. Ngelek-ngelek aku. Sikat no yoran dor. Eh, lak. Seneng aku. Iki seneng aku. Yola, kamu nak nyikat ae malah ben disikat. Wong kene iki wong melarat tok yo. Wong melarat lancine tampil kok yo to. Tambah si bae. Duwene mau nyawa tok dor. Ayo. Rek oke omangan. Duwene mau nyawa karo montor, di montor ae gede. Anu apa? Ribet. Apa? Ning ndi? Ning anu sih, apa jenenge yo? Heh, tolong sih yo. Iya. Ben dicoba sik gas, tripod e gas. Kenapa? Ngono ki lah nek cewek. Lagi anu, kayak jerem jene kok. Jerem mandor Bali. Heeh. Meh mulai aku, Mas. Kapan? Kok balik. Tapi balik nek kok. Balik nek lo yo. Ini penonton lagi sayang-sayang mbek kowe mosok kowe matok. I love you banget pokok meng. Nah. Netizen yang support, I love you. Full. Full. Pokok men tambah sip wae kowe. Tambah sip wae. Tim sapa? Tim ruwet lah. Endor. Dirahani bae. Nek ra enak ngomong kok. Ora enak. Ngene iki lho ora gablek bebek kok. Apa? Apa 6. Loh, melayani menengah ke bawah, Bos. Lah bebek mbok kira iki wong ke bawah ya sama bebek. Ora masalah ngono. Bebek iki lagi kena infeksi. Infeksi apa? Tambah. Tenan kok. Bebek lagi kena infeksi. Iya dah. Kau kerguyang, guyung modelanmu. Kau bareng kau ngapa kau? Aku main kau naik kau rapi nak karena awakmu lah kayak kenal, jurnal. Dan kau kon mata ni je. Kau mata ni je. Kau ngamen. Kau ngamen. Mati kau masa basen deh. Saya kaya santri botane. Besoknya bro, saya kita makan. Dan tim baru. Tim baru iki. Nek karo tim. Lho, aku wong tim ruwet kok karo mandor kok. Tim ruwet. Ora tim mati tae ngene. Iso.
Baik, kesibukan dari ini apa aja, Den? Hotel turu-turu. Hotel di sana, Pak. Panas ya. Panas jangan rapa ayu. Heeh. Angin. Iya. Angin. Angin, Bro. Lah dek iki pemirsa piye lek? Padha nukoni apa ora? Heeh. Ana sing ngerti apa ora? Coba, he. Sing banter ora krungu. Aja. Nek susah ya aja dicerita-ceritake. Iso pengerti pemirsa iso bantu kan dibantu. Awak dhewe sebagai teman kan iso bantu dibantu. Emang ora kerja mesti. Ah, dong. Ora percaya. Ah. Kontrolnya ora kerja. Tak kok penceng, penceng tak tukoni bensin mau penceng. Kok tak kok aku. Tak kok ana penceng tak tukoni bensin. Lah jajan berbuk jupuk terus gak wis gak kuliah nang berarti. Heeh. Wis karo nang. Olah ning ndi, Mas? CCR, Mas. Nang delok emas. Tak kenali emas yo. Heh. Sekolah alam jauh. Sampra sekolah alam jauh. Ono. Ora pura kuwi. Ono. Komen kok ono. Nek mangan rasa cicit-cicit. Sing akeh. Yo ta, Ndur. Tanduk-tanduk wae. Nek tanduk-tanduk wae. Tanduk prat, Den. Tanduk. Nah. Oh iya, aku yang nanti sore tak dewe deh anu apa? Bungkus ya? Kenapa? Pai-pai enak? Enak, tambah cipai enak lah yang ngapain-ngapain enak ngapain jenis ini? Enggak ada main aja, Mas. Kapuan, Mas. Ngejone pemirsane opo sing tak pangan lho, Dek. Kae kowe. Mun sing wani maido ya wis gembel kita. Iya. Jane ra wani iki. Ki wae. Penyu iki. Wis kon iki kok ambe. Ya ambe. Nyel, ane. Ambe nyel. Takut ya. Kok wangi lho? Oh, wala. Lah. Coba tok ore. Dene kae akan yo. Coba rek mau. Ora ora. Tambahi bae aku. Tak ngene jam rasa ngono kok. Ngayal. Tinggal deh. Guys, bonek. Nah, oke bro, jadi begitulah ya keseruannya AWD pada hari ini. Yo, kita mau berarti full mancing ya. Karena begini mau mancing terus
karo ngenteni acik jam 3 terus awake dhewe ngubung-ubung ini ngono bro soalnya mau dari isuk mau awake dhewe start dandan bajae terus awan jam 12 mau ngewangi ibu terus lanjut mau karepmu mancing ngenteni acik malah ketemu Jaki akhirnya acik mau mulai mergawe langsung tak ngon rono ana guys ya ya ketemu Jaki kok ngiki guys ya sebenarnya aku mbek Jaki yo ora tau piye-piye sampai zaman semono biyen pun pas bubaran biyen pun juga gak pernah piye-piye karo Jaki aku yo sering pesan juga terus sering yo nomahku ndek aku sering dolan nomah ndek juga kan aku cuma yo ora tak konten karena memang yo aku mau teman aku ndek biyen iki ndek prinsip sing wis yo wis dan aku mau nek mamane Jaki salah satu orang kok tak kayak panggung bocah apa jenenge padha koyo awake dhewe ngono kae maksudnya tak kayak panggung duwe jeneng terus gue dimanfaatkan karo wong sing sekitare sing kirane aku gak cocok dan yo ngono kuwi mau penting wis yo wis dan aku yo iki mau pas-pasan juga yo masa awake dhewe apa ngono wae yang penting awake gak pernah piye-piye karo Jaki tok ki mau yo pancen yo sebelum terbentuk impian aku Jaki kanca babalan ku mbiyen dan yes nanti lah nanti lebih nanti nek mbah menek kesempatan topo tak gawe ke cawat nek awakmu setuju ya berani gak setuju yo yo wis nek masalah nanti bekerja bareng atau enggak yo wis alah ora usah anu bro ora usah berpikiran sing ora-ora nek biyen aku pernah to yo ora usah ditokno terus ajak meneh malah mari bubar kabeh ya to penting butuhe jebutono dibutuhono nek ora yo ora ngono ae wis ora usah koyo anunan ben aku mbek mandur wae sing pegawe tetap mbek Mas Suryo ngono kan sing liyane mbek Aji pancen tonggo mungkin bagiku saiki aku mergawe karo kanca gedhe mungkin wis cukup gantian aku mergawe karo tonggo-tonggo desaku karo kanca cilikku wis tonggo paling kelangganan mergawene ora ana alangan apa-apa tetap support dari kalian iku sing nomor 1 nek umpamane ora nek nonton dirimu apa ya aku bakalane kuat bayar mandor bayar Mas Suryo bayar Aji ngono to ya bener kekonconan tapi nek umpamane aku mergawe dan aku ora kuat bayar apa ya aku bakalan ketemu sesering kuwi mungkin gak ya mungkin dirimu konconan nek umpamane ditemokno mungkin konconan kecil ya ditemokno setiap hari mungkin entah itu karena pekerjaan atau mungkin karena sekolah nah aku ngene iki ya ora umpamane gak karena pekerjaan ya aku bakalan ketemu terus tapi kan gak mungkin juga ya ora ya semuanya guys ya dengung-dengung muka-muka diparingi kelancaran apapun yang tak lakoni dan aku bisa tetap berbuat dalam kebaikan gue mau guys ya sama sopo toh saya gak pengen berbuat kebaikan semua orang semua manusia pasti pengen berbuat kebaikan guys manusia kita ada dewe terima kasih sudah nonton jangan lupa like, komen, dan subscribe kita semua pamit assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh super bye mati pak ngopi lagi ngopi yo bisa lampu gede tengah kae tak simpen iki yo Pak. Ketane ning omahku lho Pak. Ning omahku. Sio, tak jilane.